Dayun. Kula lurae. Iya, iki ana arek ayu-ayu. Ayu-ayu. Bokonge semok-semok. Semok-semok. Pipine blekem-blekem. Blekem-blekem. Petekur meong Dayun. Meong petekur. Tari gandrung Banyuwangi ala setia kawan. Dayun, Dayun. Kula kula lurae ngono. Nah, ya ngono. Iso jawab ya pokoke. Nah, lek dilakoni ya iso. Jarine seneng-senengane Bapak Jai nggih meniku tari iku lagune Makku Alon. Lah, saking sadaringipun lagu ingkang nomor loro ya niki tamu spesialnya dari Reok Setia Kawan nggih menika Mama Tunami sampun dugi ya. Coba diulang maneng Dayun ya. Sakniki Mama ya melakoni alon-alon ya. Nah, coba tepuk tangannya mana? Ayo. Iya. Mas Arif gandrunge dibaleni maneng ya suluane dibawakan langsung Mama Tunami. Sepulang bulu nanti kau yang bawa ke dia kan? Aduh. Oh,
Jaka Dayun Dayun Injek tulah lurae ngono. Aduh. Sampai ngredeg tuan rumahnya Dayun. Injek Mas Jaka. Iya Dayun iki. Swanten kula niki telas ngaten Mas Jaka. Oh nggih mboten napa-napa Mama. Siap ngenteni terus e Bapak Fauzi. Siap ngenteni. Yo, Dayun Dayun. Inje ngoten lho, Rae. Iki ana gandrung ayu-ayu rupane Dayun. Bokonge semok-semok. Meripate ya sipit-sipit. Ya, moncan medurene semok dia tak endi bese ngamok ya. Dayun Dayun. Inje lho Rae ngono. Niki sak derengipun tari gandrung diparingi gending-gending setia kawan seneng-senengane bapa jai lagune nopo Dayun nggih napa nggih Kang Mas ya kirakno dhewe wis nggih ngersakaken napa ngaten gendinge ngaten nggih napa terus jenengan pun Mama dinai gending tangisi ati Mama nah ye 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 monggo dumateng Bapak Fauzi sesarengan Ibu Fauzi dan juga didampingi Bapak Satur ya monggo dere-derepun Bapak Fauzi nyumping Mama Tunami sesarengan gandrung-gandrung setia kawan monggo dere-derepun sing wonten teng wingking nggih para sinoman terutama yang saya panggil Bapak Helon juga dan juga yang datangnya dari Wonogrio monggo monggo dari Ibu Isan Taranta Rantara
Jatirejo, ibadah. Ya, saya dari Jatirejo. Tore bon, tretan-tretan sama Bapak Fauzi, tore. Dak para sinoman boleh, tore. Wonten pamundutan gending. Oke, siap. Siap Mama. Nyuwun gending kabur kanginan. Nggih. Sumangga.
dumateng Bopo Sakur. Dulur kebek iki rek. Bopo Sakur, ga ono metu bles mama, Bopo Sakure iki. Monggo derek-derekipun. Ya. Dan juga Bapak Sutris, sumangga. Dan Ibu Sutris, ya monggo. Ye! Apa bapa? Kembang kopi. Kembang kopi, gini. Bapak niku wau nyuwun bojo loro. Oh, bojo loro. Nyuwun gending gerigis wonten kembang kopi, Bapak Helon. Silir-silir saking Bapak Helon, gini.
Nggih, kula turuti. Ha, permintaan niku permintaan saking bapa. Sinten niku, Ma? Namine? Bapa Hamid. Nggih. Niki ngersakaken kembang kopi. Nggih, monggo dilayani Mama. Ono mari. Sutris nanti diiringi di pagelaran Reyok Setiakawan. Ayo nduk gandrungi mulai alon-alon melakuni kotake digowo. Ojo lali. Baik, dan di belakang tari gandrung Banyuwangi Setiakawan diiringi tari Reyok Ponorogo ala Setiakawan. Ayo ngger, yo. Yeah! Ho ho ho. Ho ho ya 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 ya. Yeah! Ya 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 ya. Alon-alon ger. Awas. Yeah! Ya. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya.
Ye ye ye. Yo yo yo. Ye ye ye. Yo yo yo. Nggih. Monggo dumateng Bopo Sakur sarangan ibu, sakur sekeluarga. Monggo putu ayah panjenengan tumpakaken reok setia kawan. Monggo kali ponak-ponakane. Mama. Niki wonten pamundutan gending saking Bopo Helon. Gemeriko nyuwun gending silir silir mama sumangga. Bisa nyampe ngerana.
Yo. Yo. Terus. Monggo. Ponak-ponakanipun Bapak Sakur. Sarangan Ibu Sakur sekeluarga, monggo tumpakaken reog setia kawan. Ojok sampe ono sing ketinggalan. Mama! Niki wonten pamundutan saking Mas sing duwe pring ori lor kuno mama. Nyuwun gending. Gerigis mama. Yeay. Arese. Yeah.
Jogja. Mbak Siti. Niki wonten pamundutan saking bundae Aisyah saking Jatirejo nggih. Dol dawet mama sumangga. Digoyang lagi bersama Setia Kawan. Ye! Bersama Setia Kawan. Thank you.
dumateng Bapak Fauzi, putra wayah Bapak Fauzi tumpakno reog setia kawan. Sarengan artis multimedia ya, saking dawan lor milik Mas Eko Jayeng Rono audio sound system. Okay. Monggo, niki permintaan saking Bopo Sutris Mama sesarengan Mantoh Sepelak ya. Lagu nu pada sedari Jatirejo Mama. Nah, permintaan lagu No Cornoan Mama ya pesena 20 juta. Acorno Mas Joko. Iya Mama, acorno Mas Hendra. Yeah.
permintaan saking Manto Sepelak ya, yang datanya dari Jatirejo. Bun, oke. Oh, oke. Tarik. Penumpak pun pak, penumpak. Selau. Laun. Oke. Ayo, reoke sing situ di tokno wele. Ya. Oke, sing situ ayo, ya, coba. Niki permintaan saking Bobo Sakur. Nggih niku, tasih wonten sing salin. Nggih, diparingi gending mama. Niki permintaan saking Bobo Helon, nyuwun gending tamburuan. Yeah. Monggo Mas Arif. Nggih, niki ditambah sak lagu. Nah, selih ana gini. Aduh kan Pak Helon. Iya. Malah tamburuan bein. Apa jauh cinta kakek Jin? Sampai telas tang suara Ria. Ayo mama. Bule tamburuan detika, tika tak pada pembiasan. Keluar malam dan lagu burung malin, singaan di sebelah. Permintaan dari Bapak Helon gending tamburuan. Ayo le, reoke digebiar nomaneng bersama reok setia kawan. Yo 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 yo. Hey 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 hey. Yo yo, oh yeah,
Yo. Hey, hey. Aup. Yo, lo. Ayo, guys. Ayo ger, kelak ger, kelak. Baik hadirin,
Itulah tadi tari Reyok Ponorogan gaya setia kawan yang telah usai dari pandangan Anda bersama. Ponorogan gaya setia kawan disusul tari rampak-rampak Homboyo setia kawan. Yo! Alon-alon sing penting kelakon, sidik-sidik pokok podoroto. Iyo. Oh. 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 Hey. Oh. Oh. Yeah. No. Alon-alon sing penting kelakon. Ayo, jalane. Hei, pinggir le. Yo. Yo. Oh, oh. Ayo. Yo. Ah. Yo. Hei, hei. Hei. Oh. Ayo. Ayo. Ayo.
ayo bae. Eh ya. Saking Bopo Fauzi, ayo le di foto dhisik ya, sesarengan tari rampak barong setia kawan. Go, diiringi gending bersama Mama Tuna. Monggo, adik. Foto. Yeah. Ayo. Rambai. Manut to yang ger. Hey! Sing, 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 sing
Niki tari rampak barong setia kawan saking sampun paripurna teng adepanipun panjenengan. Ayo le. Rampake ditoto maneng, balik ning kandange de yo. Au. He ya Do. Yeah.
ho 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 yeah hop yeah lila hop yeah ho ho hop yeah ho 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 ayo ger ayo ayo ger oi oi au oi yeah yeah ayo ger Hadirin, itulah tadi tari rapak rempak barong setia kawan yang telah usai dari pandangan Anda bersama. Dan di belakang tari rapak barong disusul tari goyang bergoyang utawi tari sekar jadilan diiringi gending impen impenen. Aradis meradas masih koyi ayo mama bisa telah
Saking Bopo Fauzi. Nggih. Gending ingkang nomor loro. Nyuwun gending napa, Mama? Mas Bogang. Mas Bogang, nyuwun gending. Nyuwun gending sajen kerong. Sajen kerong, monggo. Mas Bogang. Tak nyangka bulan tak
ditambahi sak lagu. Nggih. Nyuwun gendhing napa, Pak? Tamburuan boleh. Iya. Nggih, monggo. Aduh kang sayang. Aduh, padahal apa boleh, Lek? Mas Mariani, denak mas. Bule tamburan tika, tika tak pada berbiasan. Keluar malam kan lagu buru maling, singaan di sepanan boleh. Aduh sayang, benar apa? Bener bayi tak kira bule asma jema, keluar malam bule ajeji monta tiga tak habisnya. Memikir ini lagi zaman takkan sajen tuh aku masa terhilang. Sekar Jadilan lagu tamburuan. Nggih. Ayo nduk. Barisane ditata, sampure diangkat. Yo! Jio! Joketan Mas Arif diiringi gending-gending teko wetan. Janger, janger Bali. Yo! Oh,
Baik hadirin, itulah tadi tari goyang bergoyang utawi tari Sekar Jadilan yang telah usai dari pandangan Anda bersama. Dan terima kasih kepada Bapak Fauzi dan Ibu Fauzi sekeluarga yang telah mengundang pagelaran kami Seni Reog Setia Kawan. Bila mana ada kata-kata kami dari pagelaran Reog Setia Kawan, nyuwun junging pangaksomo. Dan terima kasih kepada VCD Production Artis yang datangnya dari Dawan Elor Mas Eko punya. Dan terima kasih kepada Jayeng Rono Audio Sound System yang datangnya dari Sukosari. Terima kasih atas kerjasamanya. Ayo nduk, sampuri diangkat balik ning kali PP. Ayo pamit mule. Yo. Ayo mule. Ayo mule. Ayo ayo mule. Ayo mule. Ayo mule. Ayo mule. Nang kali pepe. Ayo mule. Ayo. Ayo ayo mule. Ha ha! Yeah!